kemajuan wong duduk londo njaluk diceluk tuwa wong wis rondo tak takoni jarene prawan wong sing tuwek blase gak karu-karuan pancen percaya kula nek ndelok kemajuane jaman sakniki sampean percaya nek ndelok kemajuane jaman sakniki termasuk jaman sing wis maju sapa sing gak maju mesti ketinggalan tapi nuwun sewu maju ndelok kemajuane sembarang nyandang nganggo kudu disesuaikan kali keadaan sakniki nek wong gawe gelungan kula nek ndelok wong gawe gelungan lak heran kula. Gawe gelungan iku ndelok wong-wongane. Nek wonge lemu gedhe gawe gelungan gedhe niku dadi lan apike, dadi lan pantese. Bojone sapa rek cek segere iki lah. Niki nek wong lemu gawe gelungan gedhe. Lah bojo kula niku mboten kebacut. Awake guru praene cilik gelungane gedhe. Melaku ngetan keterangan teko wetan boleh ngeblak ngene. Mbok ngerti aja aku ya oleh penais pirang-pirang tahun saiki zaman kemajuan delon ta wajo iku sing wedok umur 50 cek gawe selek iyalah wak sale kula ne omah iku sing wedok umure wis swidak cek gawe rok sepan mbok aku sik ayu-ayune wong tak mbok tukang rok sepan apa niku bojo kula sakniki kula iyalah dadi kon pore iki njaluk rek sepan ngono murang-muring tak kampleng pisan nggih. Lah kula atase duwe bojo. Wong lanang nek wani rabi kudu wani nyukupi wong wedok ngatasi wong wedok njaluk rok gak iso nuruti. Budal konten batu del. Tuku kain 1,5 meter. Bojoku kula lemu gawe rok sepan 1,5 meter medet-det ngoten. Bareng rek pun dadi ngejak lunga ten Malang, mboten numpak mlaku dan gremes-gremes, atik mlaku nang lereng mawon. Sikile sing kiwong ngucak kulite gedang kepreset karo 1,5 meter. Boleh rok sepan pegatan mulian. Gak dadi rok sepan, boleh dadi celana komprangan. Acak mlaku. Tapi sampean kula kandhani, mboten gampang lho wong letrek, mboten selamat mboten gampang. Sekolahe mau 6 tahun, ngeten tek 6 tahun. Tapi nek mboten lulus nggih mboten saged. Masih lulus ya ndelok-ndelok turunane. Soale kula saged kencul-kencul niki, soale kula niki turunan. Nek ndelok bapak kula wong seniman, turun ten ibu seniwati, turun ten kula senewen. Ada enak. Mesti wong-wong ana sing kembut-kembut ngene mesti iya. Saking gak ketara kula iya kula ngene-ngene. Mesti ana sing ngrasani aku ngene, jare arek wedok-wedok ngene. Ah, kapan yo aku dirabi Cak Imam ya ngene. Tapi kula nggih mboten sombong, arek wedok nek gelem dirabi lodruk jempol, kepingin sembarang keturutan. Kepingin gak iso adang ya keturutan. Ya enak. Tol enak
ucul dengke iwak prawan ucul uber-uber Joko Jokone topian puleka jare dirabi gak dinikah nikah nang kena ipan telung dino wis pegatan dadi rondo senengane uber-uber Joko ganteng kabeh papat bareng wis meteng ditinggal minggat cange gorengan kopi cikar kapit diseret sapi amit-amit prawan sakniki sondol langit diseret sapi tapangaken kula imam anak sembo pian jeneng kula imam sik dereng rabi bareng kula rabi dijulukaken imam alias Singo Lengkara Singo macan lengkara buncis dadi kula niki macane buncis aku nek ndelok masa saiki lho sapa sing gak seneng nek ndelok kemajuane jaman saiki nek ndelok pembangunan sak bubare pemilihan umum rakyat Indonesia teko Sabang sampai Merauke dijaluk bersatu dadi siji untuk memperkuat atau mendukung jalani Orde Baru panjen percaya jaman saiki wong urip pokoke supel pergaulan nang kanca gak mungkin nek gale jalan sing enak pirang-pirang dina lho aku lak repot golek sumber gak kepethuk golek hari ya gak kepethuk aku gak metuk sumber ambek hari gak apa-apa nek metuk kamari wis marai perkara kamari arek termasuk sing mundur wingi tak parane nduk ngene omah gak ono nduk ngene kantor polisi ngelakoni duwe tangan dawa nyolong wong jaman ngene kok sik geleme nyolong sing ditolong ya kok barang sing kena didol sing dicolong ya dandang kukusan pira regane dandang lho wong dandang gak dicolong liwat kono gak kepethuk liwat kene waras jare oleh pangestumu padha waras Mam takon ndi mari nyolong dandang pernah iki sengak ngono pernah nek didak. Ya gak sengak, Mam. Lah buktine tak takoni jawabno kok elek meneh. Kate kurang elek ya apa? Lah pikirin ta, Mam. Kate mrene aku lah metuki awakmu. Tangga iku lho ngarepe omah iku lho roh. Apa? Yuna. Oh, Yuna. Yuna iku dalok-alok ngene sih. Iya apa? Ndelok gantenge kamari karo gagahe gak cocok. Terus ndelok pengalamane ya gak pantes nek duwe kelakuan nyolong. Ya Yuna yo. Sing dicolong kok barang genah karuan aku dhewe gak apa-apa. Kene dipangan selawas-lawase. Wong sing dicolong iku dandang. Lu sablukan. Yuna iku ngono. Gentong. Lho ngono ku pantes ta ngono. Oh ya gak pantes cari. Wong jaman ngene iki lho, Mam. Wong kok isih gelem rasan-rasan. Bener ta Mas Yunai? Kate karo ya apa? Yunai ngerasain ngono. Iya. Lah ngono gak pernah ilokno ta jare? Wis mari tawur aku. Lho nek pernah gak ngeletak ilokno cari, soalnya pernah dilokno. Iki urusan pribadi kok. Tak ilokno lho dicepir ndi Mas? Aja melok-melok engko mari gak karu-karuan. Lho pernah kancaku dilontak ilokne kok. Wis aja katut celeng boloten wis. Wis sakarepe dhewe tok. Kene ta uruse dhewe wis. Engko tak dudono wonge kon ya percuma gak. Aku sing mbela peno, wani aku. Temen. Wani? Apane? Wong iki gado, Mam. Lho, ndi? Ndi wong kono? Pamak. Lho, lha apa kon barane mrono? Lah ndi? Buyung leren goleki kangelan sembarangan. Iku gak ngajeni peno cari. Lah ya iku. Lah sakarepe dhewe ae. Kok karan wong ado, Mam, gak kena tak tenung tak santet. Iya, jelas soalnya pernah dilono. Upamane wong tangga desa ngono
gak tak elokno tak celatu. Terus Iki wis gak ada, Mam. lho endi wonge Ono lho endi? Karang Semanding. Cari. Pene iki omong pernah kayak nyeleki kayak nyemoni. Karang Semanding ndok endi? Iki gak lok wong pernah mbek aku tok lho. Lah iya lah sapa maneh wong tunggale mek awakmu tok. Tadi pun emang ngilokno aku ta? Otomatis. Penoro nek ngilok aku ngilokno. Apane kate garo? Peno tak kandhane, penono doang nek gak ono fakta sing nyata termasuk fitnah. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Wis ngerti. Sing ngilokno peno sapa? Awakmu. Aku ngilokno ndi? Ono kene ngadep mrono. Lah peno ndi? Waduh saknone rek. Gak kepethuk hari kepethuk subur. Gak kepethuk subur Pak Ceret prayit pare basane pikir sik seneng. Iya ya, Bang. Lho lek kepethuk cak kamari. Ndelok gagahe karo gantenge karo pengalamane gak cocok. Liyane nyolongan. Sing ngomong ngono ki sapa? Awakmu. Aku ngomong ndok ndi? Ono kene. Lah peno ndok ndi? Aku nang mburimu. Lah apa? Dedep-dedep. Peno dedep. Iya. Bajingan iki. Padahal. Bangsat iki. Wong nyamene dedep-dedep. Ngerti ya abri ambek ansip keleleng golek wong dedep-dedep koyo ngene iki lho. Ya ngono iku aja sampe Bener, sampe Mam. dedep-dedep. Nyono wae dedep-dedep duleken, Mam. Lah apa aku kok julekno iku, Mam? Nyamene dedep-dedep gawe aturane dhewe ae. Iya apa ya ngene iki ya. Mene-mene iku lak takon ah. Bener. Dadi aja sampe gegeran kanca. Cocok. Gawe sak karepe dhewe ae. Iya no cek gak tuman arek ngono iku. Tuman kok arek ngono iku. Ya ngene iki lho, Man, omongan ngene iki lho. Ana kentongan tetir sore iki lah omongan ngene iki. Soale apa? Ya soalnya omong sing gak genang ngene iki. Oh. Wong mestine sing muring-muring iki aku lah apa kon ngamuk nyang aku. Oh, soale aku sing ngrasani peno. Lah, Peno ate morang-moring ah. karepku ngono. Ate morang-moring? Iya. Ya wis morang-moring wis. Muring-muring apa aku? Wong omongan samono kae wis kontekno kabeh. Ora morang-moringan. Ora morang-moringan. Ngono. Morang-moringan tak. Iki lho pipi dewer-dewer iki lho. Kok nang konce morang-moringan. Muring-muring ya apa, Mam? Kok ngene iso enak lek pipi kok newer-newer. Nek tambah mudun arek iki. Wong mari kene dilarang iki lho kok iso nglambrak mrene. Ya morang-moring rek. Morang-moring. Aja sing iki, Mam. Lah sing ndi? Iki lho culek ngene, Mam. Morang-moringan. Arek iki mosok ngerti dilulu ah. Mam kon iki arek ta wis tuwek, Mam. Ngono murang-muringan Kate gak muring-muring ya apa wong dirasani wong. Ngene cari. Aku mang pancene guyon tak jajal ate peno. Guyon, Mam. Oh. Ana wong guyon ngarepe enak mburi mbundeli ya. Oh, asik merang-merang. Iki kok salah-salah iso tawur kok rasane. Soale ngrasane iki, Mang. Lah apa aku kon tulit-tulit ngene? Kene meneng. Kene meneng aku iki prasamu arek cilik nangis ta. Apa ami-ami? Ada. Siang makan nasi, malam minum kentol. Lah apa aku kon cepuk ami-ami? Oh, bedes sih. Dadak ngilangno wong cepuk ami-ami. Ya aku kon kudang, Mam. Ya aku iki rekene arek bayi wingi sore ya. Nek gak mangkel, nek gak mangkel. Gak mangkel ya apa wong wis kadung krungu wong akeh. Peno ngene iki mangkel. Lho ya jelas. Peno gawe gede. Lho terang. Sentimen peno mbak. Oh mesti. Peno tak kandhane wong sentimen gak ngenekno saiki meneh jare. Iya. Sentimen iku. Nek peno durung bisa matene gak lega. Oh terang wis. Upamane aku mlaku. Tak tungkul teko mburi. Iya. Klepek Aku mati. Sing susah sapa? Bangsa kita. Sing girang. Mesti lawan kita. Lah sing irunge gedhe. Aku. Lah, Mamam. Wong urusan soal kematian kok mrene sih, Mam. Iki mosok melok kematian, Mam. gak melo ta iki? Lho, lah apa iki kon katut-katutno iku? Rasamu iki turahan. Masa jare iki tuturan ta iki? Lho arek iki lho wong ngene tambah dewer-deweri. Mam, kon iki gak duwe irung, Mam. Lah gak ngono. Meneh apa nek tangan wingi kepethuk aku gak iki. Lah, Wingenane gak iki mbok gawe sitok niku apa? sitone sik terus, Mam.
Meniki lho lek wis garing tak gaene. Mam, merungku iki piro sih, Mam? Arek iki gak pati titen karo irung lek. Ayo Le, ayo. Ojo maju siji. Maju bareng kon legane ati. Sabar. Sabar. Dudu iki mongsomu. Sabar. Meneng. Rumah samu. Kon direwangi meneng-meneng kon rumah sama aku kabotane. Hop. Prei. Meneng. Oh, meneng apane wis kok gak iso muring-muring ngono meneng. Bener aja kabotane irung ngene, Mang. Lho lha apa abote irunge kene? Wong urusan abot njabol atas nggo dhewe ya. Kon iki lho ana wong ngomong kok melok. Kate damel ya apa wong kon ngene iki kono kene kon serempet iki. Hari iki ada dicandak ta hari iki irung kon candak. Aja kon candak, dolek nae. Imam iki lho kene gak pati ngutik kon ngutik terus. Sitane wong ngomong iki lah aku ngomong karepku dhewe. Iya geger karo sapa? Lah yo iki lho tak pengen maju siji tak kongkon maju bareng. Oh, kon iki dikeroyok wong ta? Ora kate ngroyok ngono. Oh, dikeroyok arek. Dudu Lah dikeroyok apa? tukang beca rene. Apa sebabnya kok nganti dikeroyok? Aja kuwatir ana kamari. Aku iki malah budal mrene ta. Iya. Numpak becak. Lho tak takoni. Lek dugi setan plat teng perapatan pinten cak tiyang setunggal aku Terus ngono. muni ya apa? Ngomongi 20. Oh, umum rego Bener umum. panjen umum nek 20 panjen cocok. Bareng becak tak tumpaki. Terus Mudhun nggih perapatan tak bayar 10 dadak muring-muring. Ya wong iku. Iya. Loh, lah panase wis 90, Mas. waduh dola termasuk kali jange. Dikon iki ya apa sih rek kon? Wah, kon iki wis gak kena diobati, Han. Lah kan bayar 10 kene. Meneh-meneh iki lek wis nyang 20, mudhun bayaran 20. Kon iku kurang titi nang ngomongku sing ngarep kon iku. Aku lah ngomong ta. Iya. Tiang setunggal becak teng perapatan pinten saking Stanplat. Jawabe tukang beca. 20. Bener. Cocok kan. Becak tak tumpah. Ini ki perapatan aku mudhun. Terus? Tak bayar 10. Mang Mula sing gendeng. Moring-moring. Muring-muring wong iki. Ya bener sing ngamuk. Sing Oh, sing salah iku awakmu. Lho. Lah sing numpak wong siji aku Lho tok iku. siji ya apa sih lah kene? Siji loro wong iki ya bayare ya tetep 20, Han. Ah, aku lah ngomong sing numpak becak iki wong siji lah ngono ta. Sing numpak gak ono maneh mek aku tok siji. Lah terus Tak bayar 10 ambek aku. lah apa sebabnya kok sing kon wong sing becak kon bayar 10? Lho lah sebab sing becak melok numpak pisan iki mosok gak bayar sing becak iku. Heh? Sing becak iku melok numpak iku. wis pira wis. Wadah 150, Mang. Alah sekali budal. Lek meneh-meneh sing becak gale numpak kon larang ya. Meneh aja numpak becak sing nonton di ngarepe Stanplat. Lah ngene. Numpak becak sing wis remek kabeh iku lho. Lho, Oh, antem kene kon. Ngono ku salah aku ta ngene. Salah. Kok dhisik ta lah. Dadi sing becak iku gak bayar, Mas. Lah apa bayar wong ngeterno awakmu kok bayar? Jare aku ya 10 edeng iku, Mang. Oh, gotong royong. Iya, Lah kok eco. Kok numpak becak kok iso. padha numpaki. Lah ngono kok awakmu melok muring-muring iki. Kate gak muring-muring ya apa? Wong liya bener tak benerno, kanca salah tak salahno. Dadi gak belo-belo. Oh. Ngono ta. Iya. Lho ngono ngomong aja mendelik nang aku. Kate gambel bendelik ya apa? Aku sampe kirim bendelik. Aku ro aku. Apa? Kamari kapan wis ngomong bolak-balik kleru ngene ro. Wah. Luwe iki. Wah, kon niku nusuk perasaan. Apanya Kon iki pengginaan langsung kon niku. Iya iya wani ngomong bolak-balik. Kon iki bolon dhisik, Mam. Heh. Kon iki bolon dhisik. Balon ndi? Panjenengan pun nek tak delok nek murang-muring wetenge luwe. Kon nang durung ono hari kon nambe aku tok ah. Iya. Hari ono kon melok hari. Engko liyane ono kon melok kono kene kon nilok nang ngono ta.
Lho enggak. Wah, kon niku kene diarani wong nom sing jiwamu jiwa parasit ya kon niku. Lho urip-urip kala. Urip Luwene nemen wis luwene nemen. Luwe tergantung ana awake ya. Lah apa wong luwe kon titeni? lho ngaku wae. Ya Lek pancen awakmu durung mangan, aluk ngaku sebab aku teko kene iki mang ora wong-wong tok kon. pancene mulai isuk nganti jam iki mang durung kelebon apa-apa. Temen luwe ya? Durung. Cocok. Kendonan sabumu. Sing dikendoni apane? Lho, engko mangan. Barang sabukan ya ora. Mangan cekne akeh. Sebab aku mrene gak wong-wong tok lho, Rek. Mangane cek akeh. Ngerti ya iki apa iki? Uang iki. Iya iki. Uang iki. Iki apa iki? Uang. Waduh. Bener mam. Ya perasaku kene uang kene dudu uang. Apa Iki jengkul. Oh, tak tonyo kene kon gak salah. Merah-meringan iki. Gak kon dudono wong nek iki ya uang. luwe. Sapa sing aran iki brojol? Mesti luwe. Tapi lek nraktir awakmu wong loro gak keberatan, Rek. Wis biasa wis. Saiki ayo dibentuk arisan ae wis. Arisan apa? Artine arisan iku gendenan dhisik ngono. Lah, Nek awakmu duwe dhuwit kancamu iki jak nyang warung, nek imam duwe dhuwit ya awakmu duwe dijak imam nyang Termasuk warung. ya nek aku karo imam gentenan gak apa-apa kaya awakmu kapan duwe dhuwit sajeke urip awakmu. Aku ngono pancene durung pati duwe. Hari ku oleh ngandani wong iki cocok. Wis dalah, mangan wis ayo, aja kuwatir, temen lho ya. Ayo, iki tujuane mangan ya. Iya. Iki engko sing enak mangan nembongan apa mangan oman? Kabeh aja dipilih imam. Apa? Iki golek belai kok. Lho, Kamari iki lak diitung dhisik tari. Kon iki golek perkara ta ngejak mangan kancamu. lho iki mangan nembongan apa mangan oman? Embongan yo enggak, omahan yo enggak. Lah mangan apa? Mangan omahan iki lho kepengin kelelken reng. Wah, Kepengin oseku ndablang dik gulu ah. wah, Kak kandhane kamari termasuk pikirane kekurang, gak Tapi ngerti. iki mangan nembong lho kepengin cemet ah. kene iki kurang pengertian. Wong motor pabrik sili lho kok mangan nembong. Mulane sing gelek sapa? Sing artine mangan oman utawa mangan embongan. Lek mangan embongan iki misale kaya mangan di warung. Lah mangan oman. Lek mangan di oman, iki mangan adang dhewe. Lho anu mangan oman iki sing adang dhewe. Embo ping pira-pira gak ono wong ero. Umpamane omaku bojoku tak masak iku masak. Iku mangan oman. Karo. Iki kok mangan cara tani apa cara piyayi? Enak cara rampok. Aku durung jawab mangkelan Nanti mangkelan. cara tani cara tamu ya apa? Lha dadi ana sila-silae Cak Ri. Sila-sila apa? Kanan ono, Ri, kanan ono. Engko lek cara tani mangan di omah sego diwadahi tumpuk entong dincepno. Embo dhewe-dhewe. Eco wis eco. Lah lek cara piyayi jalak makan. Dititeni muluk sak muluk dititeni nek piyayi. Ngono lho. Carane ya apa lek mangan piyayi? kanan. Lho, mangan cara piyayi iku mang serba serenti jalak makan iku mang runtut mangane. Masih wong tani mangan yo gak dilepeh. Masih piyayi mangan yo terus dilek. Kon tumono ana wong mangan molo-molo tok. Oh, Wah, mangula iki. aku manganan di omahmu ku mosok pati kerat. Wis cara piyayi ae mangane di restoran cek ndang gelis. Ayo. Nang restoran ya? Lah gelem. Teman. Mas. Ayo. Ayo. Aku nang restoran. Mangan Mangan. Dalah. Mangan. Iki niat mangan tak kate maraton har. Kon iki gerak jalan har. Arek kurang pengertian nih. Kurang Kontu. maju pikiranmu iki. Maju apane wong mangan kaya jarake enjo-enjo ngene arene.
Kan niku ya. Wong mangan niku lek awake gerak dhisik mangane bisa akeh uga nikmat. Nah, nek awake biasa pegel nemen mangan entek akeh. Oh ngenteni luwene. Iya olahraga dhisik. Lah nek kepengin mangan iso akeh ngene ae Mas. Iya ya apa. Mangan iki gak perlu lungguh wis. Lah ya apa? Mangan ngadeg ae. Lah ya apa carane? Engko mari mangan oleh sak puluhan didodol ambek linggih. Engko lak padet dahar. Oh niku nang restoran ya. Pokoke mangan. Pokoke mangan apane? Lho, pokoke nang restoran wis. Mosok panganan sakmono sing mampir situk gak ono. Ah, kon niku mangan apa ora kon niku? Ya wis mangan. Nek gak melok aja melok ya, Dek. Melok. Wong telu lho ya. Mlebu restoran. Mak beleng. Waduh, wamene rek. Panganan apa sing gak ono iku? Lah, delok niki. Niku dhisik dalan. 7 Up. Apa sih sepen opo iku? Iku lho, sing minuman. Delok dar dirian. Waduh. Ora nyebrus. Golek kate mlebu nang restoran. Ana tulisan. Wasna iko. Oh, plakat iku. Jagalah ketertiban. Iko. Waduh, Dek, lho. Jagalah Sing- Iki lho. Iya. Jagalah kesopanan. Waduh sing dhuwur iki lho apik. Apa ya? Jagalah kecerobohan. Mangmula mang. Waca mangan iku wis gak ono urusan. Lah, Mas. kok iso Tani. gunane apa dipasang tulisane? Iku anjene barang tangan nganggur. Oh niku. Waduh dar ya. Biyung. Waduh. Kerupuk rambak iki rek. Enak. Aduh. Lah kan delok kelupuk rambak ya. Apa? Wi kalau. Waduh, tomat iku abang-abang ya. Lah iki di pojokan iku. Apa? Wadah toro. Lah apa kerupuk kon pendeli? Nguwasne iku lho seneng. Mas yo nguwasno ya nguwasno meneh-meneh iki ya nek duweke mampu kondo karo pelayane gawe tulisan kirimno. Lah engko cek ditering. Kon niku cek on ketoke kaya wong pengalaman kon niku. Are jatur. Aku kok mangan sego gule kan sego apa? Aku sego rawon. Kon sego apa? Kok pecel. Sego pecel. Iya. Gak apa-apa senengane wong dhewe. Iya dhewe-dhewe. Dhewe Aja aja kene apa. dipaksa ah. Ngombe nar, ngombe nar. Kowe dipangan dhisik, dipangan sego rawon dipangan. Piring ditelek. Radak biyung wareg. Ya apa rasane? Waduh, Enak. seger ya. Enak cambahe mentah. Mari mangan. Meneh maneh enak. Iya ya, mari mangan ku aku ngombe bir. Kon ngombe apa kon? Aku kopi susu. Kopi susu. Ngombe apa kon? Alkohol. Enak wis mari ngombe disumet. Kon kapan bir siji bir kabeh ngono. Sangat gak nggo dhuwit ya apa kon Yang gawa apa kene ber kene ya katutno ngono. Oh, katut ta. Lah apa aku kon takoni? Bir dibuka. Cek. Dikono gelas disuntek. Kratak. Diombe. Waduh, lek. Ini apa ya rasane? Aduh, rasane asir ini. Asli. Ya apa rasane? Cenit. Bir apa, Har? Kon niku. Wong bukake ae karo. Masa bir panganan samono kae gak ono sing mampir blas. bir rasane cenit. Lah ya iku ta lah. Waduh, engko lek mari mangan nyuklek gedang ijo. Kon gedang apa? Aku gedang susu. Kon gedang apa? Gedang Ambon. Gedang Ambon iya. Enak wis dadi mangane ngadek kene. Lah ngene. Di luar Jawa. Kon niku. Sangat gak nggo dhuwit ta. Sangat gak nggo dhuwit ta. Nggo apa kene gedang ijo situk kabeh gedang ijo. Oh, gedang ijo. Gak ngerti doyanan wong lak dhewe. Iya. Engko kapan mari mangan gedang, rokokan gudang garam. Aku grendel. Oh, kon rokokan apa? Tak lurute sae. Pero kan grendel situ ya grendel kabeh, Har. Lah iya. Gak nggo dhuwit ta, gak nggo dhuwit. Wis yo nggawa lah, tapi wong kene wong sing ditukokno arene. Rokok disumet Gredek. Tek waduh diakep. Jas. Waduh beluke lumer. Beluke enak. Beluke apa? Metu tikuse. Arane ta. Ngene mari wis gak usah mangan nang rumah makan mari. Ayo nang pinggir kali ae mari. Olah apa? Wis lulup lah wareg karepe dhewe. Sangat gak nggo dhuwit ya, gak nggo dhuwit. Iya ya nggawa yoan.
Kabeh lek rokok disedot iku nang ndi ya metu beluke. Beluke rokok bentur rupane setengah putih. Iya. Lek gudang garam setengah biru. Iya. Lah lek rokokmu rokok udis ya apa? Wis gak metu beluke wong matek. Engko lek mari rokokan nglencer numpak Honda. Kok numpak apa kon? Aku numpak becak. Kok numpak apa? Sereten ae. Enak wae pokok tekane bareng. Sangat gak nggo duwe, gak nggo Iki duwe. Mas yo nggo duwe kapan Honda situ ya Honda kabeh. Oh, Honda kabeh. Goncengan ngono lho. Lah. Kon niku gak iso gonceng kancamu ya nyang rumah makan yo. Oh, kon niku aja kuwatir. Wang iki ya. Lho iya. Engko kapan wis mari nglencer, njujuk nang hotel. Aku nang njupuk iki gepeng. Aku turu lemek kasur, kon turu lemek apa? Aku lemek kloso biasa. Kon lemek apa? Aku tak mangkring. Lah engko bengi sambang ngono. Ambil rungok-rungokno, Har. Apa? Kapan krungu swara gedebuk? Aku rutuh. Wani. Milih kabeh ku turu gerden ya gerden kabeh. Oh ngono ta? Iya. Mangan wis wareg, Ah. ngombe ya wis nikmat, rokokan wis rasane. Kerasa, Turune kasur numpake Honda. Waduh enak ya. Akeh glegekno. Kon ndak glegekna. Lah apa wis Aku sik durung, ha. Kaya ngene kok durung glegeken ya. Glegen apane wong ket mang durung ono sing moro mrene. Lho, kone mangan kaya ngene gak krasa rek. Dorong wareg kae. Sing wareg apane angin ndak mampir. Wah, Kon iku sakmono kae sing mrene situ gak ono. Wah, wong doyan mangan kok kebacut temen kon niku. Iku salah-salah iso teman-teman kok. Kon iki mang mangan apa? Lho, ku mangan kaya ngene akeh dadak sik durung ae. Oh, sing iki mangan. Iya. Oh, karo aku. Kon niku. Dadi iki mang wis mangan. Gampang wis. Pokoke awakmu dina iki aja njujuk ndek omahe juraganku. Lah nyojoklane. Njujuk kon nang omahku lek kepingin mangan sak sayae. Mangan kono temen. Iya, engko jam 8 aku budal. Jam 2 wis teko ndek omah. Oh iya. Jam 8 kapan? Jam 8 iki kok budal nang omahe juragan. Yo iki engko. Iya. Lho sepurane ae lek jam 8 iki engko. Lah apa? Aku engko jam 8 loro are. Wah, kon niku. Kon iku lara karo ana jame Pak Lurah mang wis kondo nyang aku ri, meneh jam 8 aja lunga-lunga lho wayahmu loro. Padane patrolan ae.